Mari kita buktikan chopper blender murah. Soalnya wingi ana sing komen cah. Masa iso alus sak ngono aluse? Paling dideplokse lagi dimasukno kono. Iki nggo nglembutno cangkem-cangkem sing nyinyir iki ya iso. Iki kacange delon. Iki kacange ya utuh kacange. Krungu ora? Gulane cemplung nih sisan. Iki bumbune. Iki godhong jeruk, lombok utuh. Iki bawang putih, encur utuh, masuk kabeh. Iki sakmene segini ya. Iki setengah kilo guys, kacangnya setengah kilo. Terus ditutup plek, terus di empak nih. Oke. Go. Lagi rong gredekan sakmene. Ngerti ra? Nah. Iki ana dua kecepatan ya. Sing iki cuma ngene. Nah. Ora salah tak ngulek-ngulek besti. Arep bumbu pecel kerek, chopper blender. Iki hasilnya ora sandadak nutu. Ngerti ra nutu? Numbuk, sandadak ngulek. Sapa wingi sing ngomong, "Halah, mana iso iku lembut." Iki buktine. Buktine iki lho. Iki wis beberapa kali aku nggae iki ya. Pira? Oh, kerek ngeneki anu, apa jenenge? Banyu panas. Iki sing ngarep kek ndang. Cek keneng keranjang kuningku, keneng rego piro kowe? Aku iki keneng swidak piro ngono lho. Ora nganti 70.000 iki. Wis apik banget.